Kalau kepengen awet muda gampang. Satu, jaga pola makan. Dua, jaga pola pikir. Tiga, pola hidup. Yang keempat, berdusta ketika ditanya usia. Gus Miftah umurnya pinten, Bu? Wuh, selawe kok piye lho. Nduk, umurku selawe. Iya aku imut-imut, Darman yo amit-amit. Lah kula ajeng cerita niki, jogging isuk-isuk niki. Pulang dari masjid, Kanjeng Nabi jogging, jalan-jalan, ketemu setan. Kanjeng Nabi kaget delok setan, dia membawa tiga hal. Apa sing digembol karo setan? Siji selimut, loro paku, telu awu. Kanjeng Nabi tanglet, "He Darman, oh he Darman, he setan," kok mamane. Sorry man. Kebablasan ngomong setan berarti Darman. Sebenarnya tak sengaja. Tak sengaja man, tak sengaja. Pak Darman kok kurun iku dari kathah napa titik? Kathah. Oh. Orang kalau makannya banyak tetap kurus Pak Darman, itu dua kemungkinan, anugerah atau azab. Masa wong NU kok kuru lah ya ora pantes ngono. Diet. Oh, diet apa? Kanjeng Nabi penasaran, setan kok kowe nggawa telu ki mau nggih apa? Jawabane niki Pak, napa awake dhewe kok subuhan niku masjid kok mesti sepi? Pak Darman menawi subuhan mriki pinten saf barisane? Kalih. Kalih. Imame siji, makmume siji. Kalih kok itu. Oh, kalih sop. Kok kowe nggawa selimut ki mau nggih apa? Dijawab karo setan. Kanjeng Nabi, kenapa saya bawa selimut setiap pagi hari? Selimut ini akan saya sebarkan kepada kaum muslimin di waktu pagi hari menjelang adzan subuh. Piye carane wong pring surat lak krungu adzan pura-pura ora krungu. Mila nyuwun sewu, jenengan rasakan tidur itu yang paling nikmat menjelang adzan subuh. Kaya wau bal-balan Jerman versus Spanyol. Rampung jam 4, subuh jam 4.15. Ngenteni 15 menit mawon ora kuat, malah bablas turu. Ngenteni bal-balan rong jam matane melek, ngenteni adzan subuh 15 menit matane ora iso melek. Soalnya napa? Setan sudah mulai beraksi. Ngedum selimut teng wong pring surat. Sekarang kan sesuatu yang baru dianggap apa? Bid'ah. Berarti kemenangan Arab Saudi atas Argentina adalah bid'ah karena tidak pernah terjadi sebelumnya. Bid'ah. Saya kemarin tanya sama wartawan, kok bisa Gus Arab Saudi menang lawan Argentina? Bisa. 3 golnya Argentina digagalkan gara-gara offside. Kenapa? Karena pemain Arab Saudi menerapkan hadis sebelum sholat, sawu sufufakum fis sholah, luruskan dan rapatkan softnya di dalam sholat. Lah mergo Messi ora tahu sholat, lah offside, goblok kok Messi kok. Lah pengen menang, lah kuwi ngopo meneh? Kadal, kuwi berarti kadale lanang. Soale goleki lengi. Aku ngerti paling jaluk duit, ngerti aku. Langsung toh, untuk petugas pembawa kota amal, pembangunan masjid dan para penyempurnaan bangunan segera dipersiapkan. Kowe malah ngomong aku ki ngopo ngono. Ya wis. Kowe iki jane ngundang aku kon ngaji apa kon ngemis? Engko sing sabar toh Kang, Kang. Nggawa duit apa mboten? Mboten. Lho, delok munyuk lho sangune 100.000. Pengajian delok ki ora sangu iki lho, yuyu. Sing ora duwe duit utang dhisik. Utange ning Gus Miftah. Kok geting aku ngono. Iki kurang ajar meneh. Kowe nggo duit apa ora? Malah jawab, kamu nanya. Kamu bertanya-tanya. Rau. Iki cah kene aku sok ngono, Beb. Nang alam kubur takoni munkar nakir. Man rabbuka? Tak jawab, kamu nanya. Giyebuk ndasmu karo malaikat. Ngono cah kosi masuk takoni. Man rabbuka? Kamu nanya. Kok sik to, Pak? Sabar lho kowe iki. Aku ngerti rupamu kaya kotak infak. Ibu-ibu tahu kan kalau Gus Miftah minum kopi pasti kopi manis atau kopi pahit? Karena ada persamaan sakit hati dan sakit gigi. Semuanya berawal dari yang manis. Iya. Iya, Bib. Sakit hati itu ya berangkat dari yang manis. Sakit gigi juga berangkat dari yang manis. Maka ingat, Bapak Ibu, cantik itu bukan jaminan bahagia, betul? Cantik saja bukan jaminan bahagia, apalagi jelek. Maka hari ini saya memang datang atas nama cinta, Bib. Cinta itu memang buta, tapi cinta bisa membedakan mana gadis, mana janda. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa kafa. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masayikh, para kiai, para habaib, para ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat, para sepuh bini sepuh, takmir masjid dan musola yang saya muliakan, para pejabat yang berkenan hadir dalam semua tingkatannya yang saya hormati, segenap panitia pengajian dalam rangka peresmian Masjid Baitus Salam, tasakuran pemasangan kubah Dusun Wayuhan, Karangwuni, Pringsurat, Temanggung. Bapak Ibu kaum muslimin wal muslimat, warga masyarakat Pringsurat yang berbahagia. Ini kok kemayumen ya. Makan donat, minumnya susu. Hai orang Pringsurat, I love you. Alhamdulillahirabbil alamin. Hari ini kita berkumpul di MKP, Majelis Kebon Pete. Mudah-mudahan di samping masjid yang cukup indah ini bisa membawa kenyamanan di dalam hati kita. Bapak Ibu rahimakumullah, daripada banser berdiri mendingan duduk saja. Saya curiga kamu itu ngawal saya apa lihat janda. Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, beliau pernah bersabda, ahabul biladi ilallahi masajiduha wa abghadul biladi aswaquha. Abghadul biladi ilallahi masajid, mohon maaf, ahabul biladi ilallahi masajiduha wa abghadul biladi ilallahi aswaquha. Yang paling dicintai oleh Allah dari sebuah daerah adalah masjidnya, dan yang paling dibenci oleh Allah, ini ki masuk angin toh, masuk ya loro cedak banget. Iki mulai pengajian iso setruk cangkem kowe iki. Sing niki mawon niki ra usah. Sok tahu loh. Yang paling dicintai oleh Allah dari sebuah desa itu adalah masjidnya. Dan yang paling dibenci oleh Allah dari sebuah desa itu adalah pasarnya. Bapak Ibu coba Anda lihat, ada perbandingan yang sangat signifikan antara masjid dan pasar. Hadis inilah yang kemudian dinyatakan sebagai perbandingan antara masjid dan pasar, bahwa tempat terbaik adalah masjid dan dikatakan tempat terburuk adalah pasar. Buktinya apa? Masuk masjid ada sholat tahiyatul masjid, masuk pasar nggak ada sholat tahiyatul pasar. Tapi pertanyaannya, mohon maaf, Bapak Ibu lebih suka tindak masjid apa pasar? Pasar. Yang lebih ramai masjid atau pasar? Pasar. Lebih betah di masjid atau di pasar? Pasar. Berarti kesimpulannya nyuwun sewu, Bapak Ibu lebih suka tempat yang baik apa yang buruk? Loh. Iki masalah iki. Jolangirin. Tempat yang paling dicintai oleh Allah dari sebuah daerah adalah masjid. Yang paling dibenci oleh Allah adalah pasar. Maka tempat terbaik adalah masjid, yang paling buruk adalah pasar. Bapak Ibu lebih suka tindak masjid atau pasar? Pasar. Lebih betah di masjid atau di pasar? Pasar. Berarti Bapak Ibu baik atau buruk? Loh, lah kurang ajar Pak. Senengane teko ning tempat sing elek tapi ngakune wong apik. Engko lak diwalik, nyatane Gus Miftah senengane teko ning lonte, lah lah ngono niku. Sekarang pertanyaannya begini, dibahas oleh Kanjeng Nabi. Menurut Imam Nawawi dalam Syarah An-Nawawi ala Shalih Muslim, di situ disebutkan bahwa pengajian yang paling afdol itu adalah di suku degan. Oh enggak. Apa no, Beb? Saya suladap, saya di atas nih. Anitiane gayane nganggo kalung barang. Nah, ning pondok kuwi lak nggo kalung iki biasane wedhus ini arep dibelah. Ana sing kurang ketok iki. Oh, kopi. Kahwah, Bib. Kahwah, kahwah. Nah, niku. Ibu-ibu tahu kan kalau Gus Miftah minum kopi pasti kopi manis atau kopi pahit? Karena ada persamaan sakit hati dan sakit gigi. Semuanya berawal dari yang manis. Iya. Iya, Bib. Sakit hati itu ya berangkat dari yang manis. Sakit gigi juga berangkat dari yang manis. Maka ingat, Bapak Ibu, cantik itu bukan jaminan bahagia, betul? Cantik saja bukan jaminan bahagia, apalagi jelek. Maka hari ini saya memang datang atas nama cinta, Bib. Cinta itu memang buta, tapi cinta bisa membedakan mana gadis, mana janda. Iya. Nah, coba kita lihat kenapa kemudian Allah lebih menyukai masjid dibandingkan pasar. Jadi apakah itu yang baik karena tempatnya atau karena perilakunya? Gak malah ceniningan munggah ning kono ngapa ta kayak iki? Malah wong telu munggah kabeh lek nutupi mburine to goblok, goblok ta aku iki. Sok ganteng lho. Rupa mrongos sing gaya. Coba. Tapi santai saja, Bu. Cintaku padamu seperti kamera. Maksudnya apa? Fokusnya hanya ke kamu, yang lain ngeblur. Iya. Tapi bohong. Qauluhu ahabul Ahabbul biladi ilallahi masajiduha. Dikatakan kenapa tempat yang paling dicintai oleh Allah itu adalah masjid? Li'annaha buyutut ta'ah. Karena masjid adalah rumah atau tempat ketaatan. Wa asasuha ala taqwa, dan didirikan atas dasar takwa. Ini tentunya senada dengan firman Allah, la masjidun usisa ala taqwa. Kenapa masjid itu tempat yang paling dicintai oleh Allah? Yang pertama alasannya adalah buyutut ta'ah, merupakan tempat ketaatan. Mila nyuwun sewu, coba jenengan persani. Kemungkinan orang berbuat maksiat itu lebih besar di masjid atau di pasar? Pasar. Kok jangankan pasar nyuwun sewu, dibandingkan dengan tempat pos ronda. Kira-kira wong main remi keplek nika nyuwun sewu, luwih pantes teng pos ronda napa teng masjid? Enten mboten teng masjid nunggu adan karo remi? Yuk nunggu adan main kertu dhisik yuk, mboten enten. Wantine Allahu Akbar ceki ora ana niku ora ana. Ini menunjukkan apa? Bahwa ketika orang itu masuk masjid itu langsung tergambar ketaatan. Karena apa? Yang ada di mindsetnya masjid itu adalah Baitullah, omahe Gusti Allah. Dengan alasan itulah kenapa kemudian masjid harus dibuat semenarik mungkin. Mila napa jajal? Umpama orang yang kubah lak jane lak yo ora apa-apa toh. Tapi kenapa kemudian dikasih kubah? Supaya kelihatan lebih menarik. Makanya kemudian nyuwun sewu, kadang-kadang wong gawe masjid karo kubahe malah kadang-kadang larang kubahe. Ah, kula sering takoni, lah niku tulisane Allah. Biasanya bulan sabit niku to nggih. Ana masjid kubahe dhuwure mboten Allah tapi bulan sabit. Lah kula takoni, Gus, napa masjid niku kok lambangnya bulan sabit? Heeh. Soale lak pisang dikira Nogosari. Nah, berarti napa? Kalau dikatakan li'annaha buyutut ta'at, cangkeme ngopo meneh cewek iki? Gusti Allah niku pun sae banget lho kali awake dhewe. Pengajian tanpa tenda alhamdulillah mboten panas. Nggih napa mboten? Niki berarti Allah sayang kalian jenengan. Panas? Matahari ini ora ana kok panas sih lho. Apaan, Bib? Mereka itu kipas-kipas bukan karena takut panas, Bib, tapi karena takut bedaknya luntur. Nah. Delok engko lak mulih pengajian lak raine diledek kabeh engko delok. Dari jam berapa, Bu? Dari jam 7. Sing ngongkon sapa? Kamu rindu dengan aku ya? Atau nafsu? Dua-duanya. Kamu nafsu sama aku, tapi aku nafsu sama Cosima. Iya. Nah, artinya apa? Disebutkan bahwa seseorang itu bisa menjadi baik itu dengan beberapa hal. Yang pertama, membiasakan diri. Yang kedua, mensuasanakan. Yang ketiga, adanya walijah atau tempat bertanya. Artinya apa? Berangkat ke masjid pun itu harus dibiasakan. Mila nyuwun sewu. Nggih pun bubar mawon kok. Niku lho menungso niku. Ana udan njaluk dipanasi, ana panas njaluk diudani. Moga-moga sing kepanasan mlebu surga dhisik dhewe. Amin. Mangkat bar salat duhur. Amin. Sampai Rasulullah mengatakan apa? Kalau seandainya mereka tahu pahala yang Allah berikan kepada orang yang sholat di masjid. Kae ngopo meneh? Payung. Nggih mboten napa-napa. Jenengan ngerti napa panitiane mboten pasang tenda? Enggak, ngerti napa mboten alasane? Mergo ora ana anggaran tak kandhani. Kan panitiane Kismin. Duite entek nggih masang kubah. Nah, napane? Dia ini kaya. Ya mestilah. Maka nyuwun sewu para kiai, para habib, mohon maaf. Kita berada di atas panggung yang sama tapi dengan amplop yang berbeda. Nah, saiki ngene, kowe pengajian panas ora betah. Neng masjid adem ya ora betah. Niku sajane jenengan iki menungso model napa to sajane? Makanya kan sekarang anu kiai, banyak masjid yang dikasih pasang AC macam-macam. Itu tujuannya kan satu, supaya jamaah nyaman. Nah, untuk berangkat ke masjid itu butuh dibiasakan. Membiasakan diri untuk taat. Berarti nopo? Kenapa di masjid itu dibuat ketakmiran? Takmir niku tugasnya nopo toh? Organisasi yang menjaga berlangsungnya kemakmuran masjid. Mila diarani takmir. Wong sing gelem ngurusi iki tukang sone ganti rewel. Orang yang bertanggung jawab dengan manajemen masjid, maka dibuat organisasi namanya takmir. Ono ketuane, ono seksi kemakmuran masjid, ono seksi usaha, macam-macam. Berarti nopo? Tantangannya adalah bagaimana supaya jamaah niki gelem mangkat ning masjid, tur betah ning masjid. Niku tanggung jawabe takmir. Nyuwun sewu, saya berani mengatakan takmir niku ra kudu iso ngimami masjid, ngimami salat. Tapi bertanggung jawab atas kemakmuran masjid. Lah soal ngimami salat niku digawe seksi peribadatan menunjuk imam. Mila nyuwun sewu, kalau Syekh Abdurrahman As-Sudais teng Mekah niku nyuwun sewu, niku diangkat sebagai Imamul Haramain. Tapi bukan berarti dia takmir. Takmirnya sinten? Di bawah kerajaan Arab Saudi. Nah, takmir masjid teng niki kampung sing paling medeni kanggo wong wedok. Wayuh. Kuwayuhan. Jangan-jangan wong wedok kene duwe pengalaman diwayuh kabeh. Amin Allahumma. Sanggon-gon amin ka Allahumma, amin amin ka Allahumma mboten ni saking pundi. Nah. Maka nyuwun sewu, tantangannya adalah bagaimana takmir bisa menjadikan masjid ini menarik. Tidak hanya dari sisi bangunannya, tapi juga dari sisi kegiatan dan amalia sehari-harinya. Pak, kula mbiyen niku sampean duwe program nyuwun sewu. Namine Coffee Morning. Jadi setiap minggu pagi supaya wong gelem mangkat ning masjid, niku kula sediake kopi kaya angkringan. Tapi kula gawe kajian bakda subuh. Itu usaha-usaha yang bisa dilakukan. Iki rondo anyaran mesti iki. Nyuwun sewu, ketua takmir sinten? Sudarman. Endi wonge? Hai Pak Su. Jenenge Sudarman kok. Untung sune ning ngarep. Sudarman. Lah ning mburi Darman. Rupane kaya Pak Tile. Nah, nyuwun sewu Pak Sudarman, ini tanggung jawab takmir. Jangan hanya ketakmiran itu hanya formalitas. Bagaimana caranya menjadikan masjid ini menjadi menarik? Kula niku mbiyen nak terlibat di ketakmiran dangu, Pak. Wong urip kula itu, Beb, saya tidak bisa lepas dari masjid. Kecil ngaji turutan, turune ning masjid. Ning pondok turune ning masjid. Kuliah ning masjid, dadi James Bond, jaga masjid dan kebon. 4,5 tahun. Bagaimana saya dulu mendesain masjid Muhammadiyah, masjid wong Muhammadiyah, yang tunggu masjid orang NU. Kulo NU, masjid sing kula nggoni Muhammadiyah. Tantangannya adalah bagaimana saya orang NU tidak kehilangan amaliyah NU saya di masjidnya orang Muhammadiyah. Mila nyuwun sewu, waktu niku napa-napa kula ganti. Tahlilan diganti pembacaan kalimat thayyibah. Mergo ngene wong NU. Tapi wong NU aja melu-melu gawe pembacaan kalimat thayyibah. Tetep tahlilan. Kula mbiyen selawatan niku lah wong Muhammadiyah rada alergi kali selawatan. Kula ganti seni musik religi. Tapi lah wong NU tetep mawon, Pak Sudarman. Solawatan, tibaan, berjanjenan. Iki ngopo to saiki iki? Kamu naksir aku ya? HP ini cross yang guwayan. Nah. Maka kemudian coba kita lihat fungsi masjid di zaman Kanjeng Nabi itu tidak hanya sebagai tempat ibadah. Tapi bagaimana kemudian masjid kita fungsikan? Siji, center of ibadah. Nomor loro, center pendidikan. Nomor telu, budaya. Nomor empat, sosial. Jadi fungsine masjid niku kathah. Contoh fungsi sosial, lah ana wong mati, biasanya diumumke teng masjid. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Umpamane kula teng mriki pengajian delalah malaikat Israel teko. Niku lak diumumke teng masjid. Nggih napa mboten? Itu fungsi sosial. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Telah meninggal dunia dalam keadaan memberikan ceramah Saudara Sudarman umpamane. Umpamane Pak Darman. Pak Darman yuswane pinten, Pak? 50 gangsal. Oh, Pak Darman berarti luwih tua daripada Gus Miftah. Tapi santai mawon Pak Darman, mati niku syaratnya ra kudu tuwa. Mila senajan Pak Darman luwih tuwa tinimbang Gus Miftah, Gus Miftah luwih enom tinimbang Pak Darman, bisa jadi sing mati Sudarman dhisik niku lho. Bisa jadi. Ning ketoke hooh. Bu, langsung dikabari Gus Miftah mati jenengan layat apa mboten? Ora mungkin layat, soalnya sing mati kowe dhisik. Aku jane pengen layat, tapi wonge rong mati. Nah, inilah yang dimaksud dengan li'annaha buyutut ta'ah wa asasuha ala taqwa. Bagaimana orang masuk masjid itu yang ada ketaatan, yang ada takwa. Mila jenengan persani, kaya wingi Pak Jokowi teng Solo nika dapat hibah masjid dari Syekh Nayid Abu Dhabi. Niku nyuwun sewu Pak, masjid sebesar itu hanya dikatakan miniatur. Berarti sing Abu Dhabi gedine kaya napa? Sing dianggap miniatur mawon niku masjidnya mampu nampung 10.000 jamaah. Lah kula mbayangke masjid sing teng Abu Dhabi gedene kaya napa? Jadi salah kalau orang, alah masjid itu fungsinya monggo sholat, monggo sujud kok. Karena masjid itu merupakan ismul makan dari fi'il sajadah yasjudu majidan. Salah. Tetap masjid niku kudu digawe menarik. Mila niki tugasnya takmir, digawe ketakmiran sing apik. Ingat, kan Allah mau dawuh, nyuwun sewu Kanjeng Nabi lak dawuh, man bana masjidan, barang siapa membangun masjid, maka Allah akan membangunkan baitan fil jannah. Allah akan membangunkan rumahnya di surga. Amin. Jadi sinten mawon yang terlibat dengan pembangunan Masjid Baitus Salam, insya Allah semuanya punya rumah di surga. Amin. Tapi nyuwun sewu, persoalannya banyak orang punya rumah tapi nggak bisa masuk. Podo sing bangun Masjid Baitus Salam dibangunke karo Gusti Allah omah ning masjid. Oh, omah ning masjid, omah ning surga. Tapi sesuk kathah tiyang mboten saged mlebu omahe teng surga. Sinten niku? Wong sing bangun masjid tapi ra iso makmurke masjid. Mila ibarate duwe omah tapi ra iso mlebu. Bu, mulyane tamu yen disuguh, nyuwun sewu, mulyane omah yen ana tamu, mulyane tamu yen disuguh. Mulyane desa yen ana masjid, mulyane masjid yen dimakmurke. Ngoten niku Pak, desa Kuwayuan niki. Niki lak ketok mulya mergo kathah sing rawuh. Nggih napa mboten? Lah mulyane tamu niku yen disuguh. Jenengan disuguh napa mboten? Mboten, soalnya panitiane miskin. Tapi kan walaupun tidak disuguh kamu bahagia. Jola. Malah ea. Saiki ngene wae. Jenengan pengajian disuguh ning Gus Miftah ora teko. Kalau Gus Miftah teko jenengan ora disuguh milih pundi? Nah, luwih penting suguhane napa Gus Miftah? Sing ngomong suguhan aku mulih pokoke niki lho. Mila nyuwun sewu, mulyane omah yen ana tamu, mulyane tamu yen disuguh. Mila ana tamu ya disuguh. Lah jangankan jenengan sing ning panggung lho belas ora ana suguhane iki lho. Niku jenengane pengajian moloikatan. Minimal senajan to ora ana suguhan jasmani, minimal entuk suguhan rohani. Amin. Senajan to wetengmu luwe tapi matamu wareg. Iya. Mergo ndelok wong ganteng ya ta kandhane. Apa Bu? Kacamata copot. Kok kamu nafsu banget sih gitu loh. Kamu penasaran ya sama mata aku? Sorry, mataku terlalu indah untuk kamu nikmati. Kalau lagi jadi nganggo kacamata tujuannya satu Beb, supaya kalau ada janda cantik aku ngelirik nggak kelihatan Beb. Kan menjaga pandangan Beb. Karena saya punya pengalaman Beb. Kemarin saya pengajian di Pasuruan ada Mahmud Abbas, mamah muda anak baru satu. Anaknya umur 5 bulan nangis Beb. Ning ngarep panggung, kotange dibuka disusoni gitu loh. Di depan panggung, nyoh ya Allah. Padahal saya sudah setengah bulan nggak pulang. Karena aku jadi ingin gitu. Ingin giyebuk wong ewi aku. Bolak nyusoni anak iki minggat dhisik dulu Pak. Nang ngarep panggung lho. Ya Allah aku. Tapi ini pengajian yang paling menyenangkan Beb. Kita ngaji asik-asik, cangkeme Darman ngerokok. Ah, kayak lah. Loh, diguwaki lho. Ora apa-apa, Man. Langsung diuncalke kok. Emosi. Wah, kok meneh. Kere Darman. Ngenain dasmu. Iya, soalnya rumahmu kayak asbak. Nah. Niki nyuwun sewu, jangan sampai kita bangun masjid resa makmurke. Berarti padha karo duwe omah ning surga tapi rasa ngleboni omahe. Niki lho. Kowe ngatur meneh. Aku rung ngopi wis kon ngadeg. Niki lak ketok mulya, tamune disuguh. Mila ibu-ibu lak duwe tamu sing seneng, karena bisa jadi salah satu tamumu itu malaikat. Amin. Tak dongake jenengan kondur muga-muga oleh tamu malaikat Israel. Loh, nyuwun sewu. Kayak bocah-bocah lanang banter tak kandhani lho. Tekone jodoh karo tekone mati niku lak padha. Luwih mesti tekone jodoh napa tekone pati? Pati. Ning kathah wong ngarep-ngarep jodoh lali karo mati. Iso jodoh dhisik, iso mati dhisik. Mila kaya Pak Darman kok dinikmati uripe ngerokok. Maka insyaallah orang yang ngerokok itu tidak bisa tua. Amin. Kenapa? Karena masih muda sudah mati. Rokoke. Alhamdulillah. Habib, dukan Beb. Oh, sama Beb. Ibu-ibu kalau cari suami seneng yang rokok apa tidak? Gus Miftah. Nah. Saya alhamdulillah Beb, dari dulu kecil nggak pernah ngerokok. Sebenarnya itu bapak saya dulu. Karena bapak saya kan perokok berat. Tapi dia pesan, "Le, kalau kamu besok jadi kiai tolong jangan ngerokok." Saya tanya alasannya apa? Untuk menghilangkan rasa tomak. Karena kalau saya ngerokok, panitia pring surat datang ke pondok saya mesti mikir, Gus Miftah rokoke apa? Terus kula ngerokok, mesti kula ngarep-ngarep kira-kira panitia pring suratnya nggawa rokok apa? Ora. Mila kula mboten ngerokok supaya menghilangkan rasa tomak. Karena disebutkan al-alimu idza tama'a la yaqulul haq. Walaupun orang alim kalau dia tomak tidak bisa ngomong yang hak. Mila panitia pring surat wingi tindak teng pondok nggo rokok apa ora? Ora, soalnya ngerti Gus Miftah mboten ngerokok, malah rokoke dirokok Darman dhewe. Bapak saya itu kan perokok berat, Bib. Bapak saya itu kalau ngerokok sehari bisa 2-3 bungkus. Lah akhirnya saya pulang, saya bawakan buku bahaya merokok. Subhanallah, bapak saya langsung berhenti membaca. Membaca. Lha wong ngerokok sampinge dokter diloki bapak kula, "Pak, jenengan ngerokok terus mungkin mati lho." Dijawab, "Mati yo sumet meneh." Ngoten. Kalau saya cuma ngopi, Bib, ngopi aja belum lama, Bib. Foto, Bib, minum, Bib. Nah, kalau saya harus ngopi, Bib. Karena Gus Miftah itu kayak kopi, pahit sih, tapi banyak yang mencintai. Nah. Iya iyalah lah. Arep ngombe didelok cangkemku kan aku izin. Masya Allah, Bib, sangite. Nah, sekarang pertanyaannya adalah bagaimana mengelola masjid supaya menarik. Coba Anda lihat, kenapa yang ditunjuk oleh Nabi Muhammad sebagai muadzin itu bukan Abu Bakar, sahabat paling sepuh. Kenapa yang ditunjuk sebagai muadzin bukan Umar, sahabat yang paling pemberani? Kenapa bukan Utsman, sahabat yang paling kaya dan dermawan? Kenapa bukan Sayyidina Ali, sahabat yang paling pintar? Karena suarane Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali kui kalah karo suarane Bilal. Senajan to Bilal ki bekas budak wonge uwireng, nyuwun sewu. Bilal niku istilah Irma, irenge Masya Allah. Ya ini kene irenge kaya Pak Darman lah umpamane. Tapi Pak Darman iki insyaallah black sweet. Ilang sweete garek blacke. Yang dipilih oleh Kanjeng Nabi niku Bilal. Senajan to orangnya hitam. Kenapa? Suaranya emas. Sehingga penduduk Madinah ketika Bilal niku naik ke atas, zaman biyen niku lak mergo rong ana toa, rong ana speaker, niku lak adane di tempat yang di atas supaya apa? Suaranya bisa menggaung kemana-mana. Sehingga nyuwun sewu, salah satu idola penduduk Madinah itu siapa? Bilal bin Rabah. Nah, belajar dari Bilal menjadi muadzin masjid Madinah, berarti nopo? Masjid Baitus Salam Pring Surat lak pengin masjide jamaah kathah. Syarat pertama adalah carilah tukang adzan yang suaranya bagus. Ojo Pak Darman kon adan dhewe. Ambyar. Wis sompong ra duwe untu kon adan. Mila tugasnya Pak Sudarman dan kawan-kawan sekarang adalah mendata masyarakat jamaah Baitus Salam sopo sing suarane apik. Diwenehi tugas menjadi tukang adan. Napa wong tukang adan diarani Bilal? Sakjane wong tukang adan iku jenenge muadzin. Napa wong eno nyebut Bilal? Soale wong sing adan pertama kali disenengi karo Kanjeng Nabi jenenge Bilal. Didata, Pak. Ayo bocah-bocah nom. Bilal bin Rabah dari seorang muadzin bisa menjadi gubernur. Siapa tahu muadzin di Masjid Baitus Salam diangkat derajatnya Gusti Allah dadi Bupati Temanggung. Wow. Sapa bupati ini? Mantan tukang adan. Bu, kira-kira lak sangka masjid ana swara adan sing kepenak. Wah, cangkeme mangan. Orang ginang. Niku banyak terjadi penipuan di bulan Idul Fitri, Bib. Kalenge kongguan biskuit dibuka isine rengginang. Nah, kita rengginang turuan bodoh kita. Coba kalau kita mendengar suara Bilal muadzin adzan dikumandangkan, suarane kepenak. Karo sing adzan suarane ra kepenak. Niku mangkat ning masjid kira-kira luwih nyaman sing pundi? Sing kepenak. Wis ning masjid tukang adane suarane ra kepenak, speakere krusak-krusuk. Kula niku paling benci lakon khotbah Jumat niku soal ini niku. Kadang-kadang masjid niku sound sistemnya, speakernya nggak mendukung. Mila Pak Darman nyuwun sewu, gawe sound system sing apik ning masjid. Dadi wong ngrungokke khotbah Jumat niku Pak, wah kung. Lah saiki nyuwun sewu sing khotbah wis wong tuwa, spekere teng kresek, mesti jamaah dikhotbahi ditinggal turu. Ya ma'asyiral muslimin. Soalnya napa? Speakere ora menarik, sing khotbah suarane kresak-kresek, jamaahe ora betah. Mila menungso niku jen aneh, mapan turu maca donga bismikallahumma ahya amut, matane ra merem-merem, tapi lak ngrungokke khotbah Jumat ra maca donga matane merem. Mila kula takoni Gus, kula reso tidur. Apa obat tidur yang paling mustajab? Obat tidur yang paling mustajab adalah khotbah Jumat. Ora percaya takon bapak-bapak, mbok Pak polisi wis turu ya turu. Mila kula sakniki ngaji jenengan teng Sorwit lendeten ngantuk ora apa-apa. Turu wae. Turu wae. Mung kula elingke, an-naumu akhul maut. Tidur itu saudaranya mati. Mila kok kula ngaji jenengan turu berarti pengen cepat-cepat mati. Turu wae tak dongake muga-muga ora tangi meneh. Langsung melek matane ya. Soalnya lak wong ngaji ngantuk niku sak ukur, Pak. Soalnya Kanjeng Nabi niku nate jogging. Joggingnya cara pring surat napa nggih? Jalan-jalan pagi. Mila Gus Miftah ku awake apik, Bib. Soalnya mesti olahraga. Saya walaupun cuma sebentar treadmill. Lak Darman kae sing atos mung tempat-tempat tertentu. Kalau niku minimal masih menyempatkan untuk olahraga, treadmill, fitness. Kalau Pak Darman jelas fitness, awake fit atine ngenes. Amin mawon. Lah Kanjeng Nabi itu pernah jogging pagi-pagi. Ketika dia jogging jalan-jalan, mila Pak polisi Pak tentara jogging dan ben awakmu apik, menolak tua. Lah ibu-ibu bapak-bapak nyuwun sewu, kalau nggak pengen kelihatan gendut gampang, hindari tiga hal. Satu foto, dua bercermin, tiga nimbang. Nggak akan kelihatan gendut, betul? Kalau kepengen awet muda gampang. Satu jaga pola makan, dua jaga pola pikir, tiga pola hidup, yang keempat berdusta ketika ditanya usia. Gus Miftah umurnya pinten, Bu? Wuh, selawe kok piye lho. Nduk, umurku selawe. Iya aku imut-imut, Darman yo amit-amit. Lah kula ajeng cerita niki, jogging isuk-isuk niki. Pulang dari masjid, Kanjeng Nabi jogging, jalan-jalan, ketemu setan. Kanjeng Nabi kaget delok setan, dia membawa tiga hal. Apa sing digembol karo setan? Siji selimut, loro paku, telu awu. Kanjeng Nabi tanglet, "Hei Darman, hei Darman, hei setan," kok mamane. Sorry man. Kebablasan ngomong setan berarti Darman. Sebenarnya tak sengaja. Tak sengaja man, tak sengaja. Pak Darman kok kuru niku dari kathah napa titik? Kathah. Oh. Orang kalau makannya banyak tetap kurus Pak Darman, itu dua kemungkinan, anugerah atau azab. Masa wong NU kok kuru lah ya ora pantes ngono. Diet. Oh, diet apa? Kanjeng Nabi penasaran, setan kok kowe nggawa telu ki mau nggih apa? Jawabane niki Pak, napa awake dhewe kok subuhan niku masjid kok mesti sepi? Pak Darman menawi subuhan mriki pinten saf barisane? Kalih. Kalih. Imame siji, makmume siji. Kalih kok itu. Oh, kalih sop. Kok kowe nggawa selimut ki mau nggih apa? Dijawab karo setan. Kanjeng Nabi, kenapa saya bawa selimut setiap pagi hari? Selimut ini akan saya sebarkan kepada kaum muslimin di waktu pagi hari menjelang adzan subuh. Piye carane wong pring surat lak krungu adan pura-pura ora krungu. Mila nyuwun sewu, jenengan rasakan tidur itu yang paling nikmat menjelang adan subuh. Kaya wau bal-balan Jerman versus Spanyol. Rampung jam 4, subuh jam 4.15. Ngenteni 15 menit mawon ora kuat, malah bablas turu. Ngenteni bal-balan 2 jam matane melek, ngenteni adan subuh 15 menit matane ora iso melek. Soalnya nopo? Setan sudah mulai beraksi. Ngedum selimut teng wong pring surat. Sekarang kan sesuatu yang baru dianggap apa? Bid'ah. Berarti kemenangan Arab Saudi atas Argentina adalah bid'ah. Karena tidak pernah terjadi sebelumnya. Bid'ah. Saya kemarin tanya sama wartawan, kok bisa Gus Arab Saudi menang lawan Argentina? Bisa. 3 golnya Argentina digagalkan gara-gara offside. Kenapa? Karena pemain Arab Saudi menerapkan hadis sebelum sholat, sawu sufufakum fis sholah, luruskan dan rapatkan shafnya di dalam sholat. Lah mergo Messi ora tahu sholat, lah offside, goblok kok Messi kok. Lah pengen menang, lah kuwi ngopo meneh? Kadal, kuwi berarti kadale lanang. Soale goleki lengi. Aku ngerti paling jaluk duit, ngerti aku. Langsung toh, untuk petugas pembawa kota amal, pembangunan masjid dan para penyempurnaan bangunan segera dipersiapkan. Kowe malah ngomong aku ki ngopo ngono. Ya wis. Kowe iki jane ngundang aku kon ngaji apa kon ngemis? Engko sing sabar to, Kang, Kang. Nggawa duit apa mboten? Mboten. Iki lho, ndelok munyuk lho sangune 100.000. Pengajian delok ki ora sangu iki lho, yuyu. Sing ora duwe duit utang dhisik. Utange ning Gus Miftah. Kok geting aku nih. Iki kurang ajar meneh. Kowe nggo duit apa ora? Malah jawab, kamu nanya. Kamu bertanya-tanya. Rau. Iki cah kene aku sok ngono, Beb. Nang alam kubur takoni Munkar Nakir. Man rabbuka? Tak jawab, kamu nanya. Giyebuk ndasmu karo malaikat. Ngono cah kosi masuk takoni. Man rabbuka? Kamu nanya. Gak to Pak, sabar lho kowe iki. Aku ngerti rupamu kaya kotak infak. Dadi nyuwun sewu, golek tukang adan sing paling apik, Pak. Kula ki mbiyen masjid sing kula nggoni Muhammadiyah niku tangga kula Kristen. Sepanjang jalan niku teng ngarep masjid niku Kristen. Tapi nyuwun sewu, lak kula isuk ora adan subuh, mesti digoleki, Gus, kok dingaren mboten adan subuh. Mila kula mbiyen niku sajane manggon masjid supaya sholat subuh saya terjaga. Soalnya piye-piye duwe tanggung jawab nggugah wong. Bulan poso sing nggugah sahur nggih kula. Bapak Ibu ingkang dereng sahur kula aturi enggal-enggal sahur. Ndelalah Beb, bengok-bengok sahur ya ora ana sing ngeteri sahur. Akhirnya bengok-bengoke kula ganti, Bapak Ibu kula dereng sahur. Biyen kamar kula teng masjid niku ukurane mung 3x4. Zaman kula kuliah, 3x4. Niku nyuwun sewu, ndelalah masjid wong Muhammadiyah niku apa? Kan kota Yogyakarta rata-rata Muhammadiyah. Saya harus bertahan dengan eksistensi amalia saya NU tanpa harus menyakiti orang Muhammadiyah. Alhamdulillah bisa, Bu. Alhamdulillah nggak ada masalah. Sing sering kula matur napa? Masalahe mung siji. Gara-gara kula manggon masjid wong Muhammadiyah kula kuru. Napa? Soale Muhammadiyah belas ra tau ana slametan. Lah iki cetha sing nggo bendera NU iki cetha. Kakean slametan buktine wetenge gedhe iki lho. Lah wong NU kan asik, Pak. Titik-titik mangan. Yasinan mangan. Tahlilan, sholawatan, manakipan, istighosahan, tanggane lara njaluk didongake, ndelala sing lara mati, mangan. Mila wong NU niku kata sing metal, melu tahlilan. Pokoknya dijamin lah Bu, lan jenengan duwe mantu niku NU insyaallah ora bakal kapiran. Ndelalah ra duwe duit, ora duwe beras, mantumu tanggane mati, mangan. Mila sing ra duwe duit mang kata-kata ndonga, muga-muga akeh wong mati. Lah, kalau saya nggak adan, Pak, karena li ana buyutut ta'anik, wong kangen. Mila nyuwun sewu, golek tukang adan sing suarane apik. Bila perlu Pak polisi adan, wuh, sapa sing adan? Kapolsek, wuh, keren. Kapolsek adan, ning ketoke ora iki. Pak Kapolsek kok adan, ngentute fales kok. Tapi alhamdulillah Pak Kapolsek mau ngaji ya. Pak Kapolsek namanya siapa? Eh? Marimin. Wuh, digoleki mbake cie. Iki ngopo ya ana polisi ngaji mau susul-susul. Kamu kangen sama Kapolsekmu ya? Oh. Mbake kemayu polisi ini. Aku ngerti mbake niki Binmas. Kula niku mbedake Binmas karo Intel, nggak perlu lihat seragamnya dan cukup dari batuknya. Lah Intel tuh batuknya ditahan-tahan. Tapi lah Binmas cuh ngoten niku ya. Men konangan. Kalau Pak Kapolsek basicnya apa Pak Kapolsek? Bimas juga? Intel. Oh dari Lantas. Oh Lantas. Niki kan duwe pistol, duwene semprit. Prit. Hah? Apa nih? Oh lah iya. Kurang ajar kok Dan. Duwe pistol alami ini kurang ajar aku. Aku wong kene mumet ndasku iki aku. Iki kepiye ta iki? Kula iki kandha lah karo kanca-kanca Mabes Polri niku. Salah satu peningkatan citra kepolisian yang paling gampang adalah dengan akhlak polisi lalu lintas. Polisi itu kula apik. Oh ngefans sama aku? Iya. Tapi aku takut kalau nikah sama polisi. Mula lawang wedok kowe rabi karo polisi ora apa-apa. Dadi kowe njaluk apa ae jawabane mung siji, siap dan 86 laksanakan. Mas kok kedegan, siap dan 86. Bengi njaluk kelon, siap dan 69. Ngono kae. Eh 86 kok 69 gitu. Tapi lah banser kowe rabi karo guru le. Oh lah kowe rabi karo guru enak. Mlebu kamar takoni karo bojomu, "Mas, masih ingat pelajaran kemarin?" Iya. Kamu jawab, "Lupa, Mama." Nah, bojomu mesti jawab, "Ayo Pak, ulangi lagi." Iya. Oh, pemene kowe lak rabi karo bocah Kosima. Beh, mlebu kamar langsung nyanyi. Neng stasiun balapan kota Solo sing dadi kenangan, kowe kaya asu. Ngono kuwi Mas bocah Kosima. Siji selimut. Mila hati-hati, labar nonton bal-balan, ora gelem sholat subuh, subuhe kawanan, luwih pentinge bal-balan, berarti otomatis wong niku diselimuti karo setan. Krungu adzan sholatu khairum minan naum, malah jawabannya apa? Entek sholat, entek naun-naun. Bu, hati-hati. Mila kewajiban ibu-ibu gugah wong lanang. Biasanya wong wedok lak tangi dhisik to nggih. Lho, gugah wong lanang niku ana akhlake, Bu. Pertama, cekel jempole sikile, dilus-lus. Mas tangi. Cepok jengkule jempole ora tangi munggah titik kempole. Nah. Mas tangi. Kempole ora tangi munggah titik dengkule. Mas tangi. Dengkule dicekel ora tangi, cekel ndure. Wetenge. Ndelala Darman tangi, langsung tangi Darman jawab, "Apa Dik? Tanduk." Iya. Kon subuhan kok malah tanduk to, Man. Nomor siji, pengalaman mbahmu ngawur. Aku ora tau digugah bojoku, aku ora tau ning omah kok. Kula lak jarang teng omah, Bib. Jadi saya jarang dibangunkan sama istri saya. Jadi saya berdiri sendiri. Loh, tangi dhewe to. Kowe iki mikir apa, Yu? Kok geting aku? Daripada awakmu bojomu ra iso apa-apa malah bengok. To ganjel to. Ya Allah, wong ngene. Heh? Loh, kamu meragukan aku bisa berdiri? Kamu jangan menghina. Ini adalah contoh berdiri. Yes. Ibu-ibu lebih suka saya duduk apa berdiri? Itulah perempuan, Beb. Di mana-mana suka yang berdiri. Makanya ingat, laki-laki jangan sampai kena penyakit gula. Karena ciri-ciri penyakit gula itu tidak bisa berdiri. Jenengan perso bedone Gus Miftah karo Pak Darman. Nyilih mik nduk sing ana kabele. Nyilih mik sing ana kabele. Oh, kae Mbak iki lho. Niki lho. Bedone halah kemayune. Muah. Niki nyun sewu. Bedone Gus Miftah kali Pak Darman. Ibarat mik Gus Miftah niku mik sing putih niki, tegak. Wah. Pak Darman ya. Wes. Man, ngadeg man. Lo dadi kelingan Allah. Muah. Lumayan lah, aku ngene jenenge modus ben iso nyawang Kosima. Iya. Kok cie-cie lho. Pak Darman kalau cari istri suka yang pinter pijet apa pinter masak? Pinter masak. Oh, berarti Darman nakal. Dia yang golek sing pinter masak soalnya mangane nang omah pijete ning njaba. Kurang ajar. Kurang ajar ya, Pak. Darman kejebak Darman. Pak Darman bojone sing pundi Pak Darman? Eh? Mati. Watiyah. Mosok jenenge Wati. Wat ini ku cara bahasa kitab kuningnya artinya silit tak kandhani. Oh, ati. Lho, watun niku lak silit, ya piye? Heeh. Oh, cantik. Oh lah kalau istrinya Darman cantik berlaku teori sabar dan syukur. Darman oleh bojone bersyukur, bojone oleh Darman bersabar. Darman mulai bisik-bisik karo kancane, dia ini asu. Lho aku fair man, aku senengane nggarapi wong, kula digarapi ya ora apa-apa. Wong aku ingin ketemu ning dalan preman, assalamualaikum cok. Tak jawab, waalaikumsalam nyok. Aku yang ngono ta. Biasa mawon. Nomor loro. Iya ya Allah, cah iki jan. Awas lho, lak kowe engko bengi turu karo bojomu bayangke aku, awas lho kowe. Engko malah nglindur nyebut Gus Miftah. Ayo foto. Niki lho, Beb. Dolan ning sawah adus ning kali kayu nangka digawe lemari. Gus Miftah gagalan sregep ngaji, oke rondo sing njaluk dirabi hae. Tapi Gus Miftah ora sudi. Ora sudi. Oh. Saya itu kalau Habib lihat DM saya di Instagram, Beb, ya Allah cah cilik-cilik, Gus nikahin aku dong, ya Allah. Wah, Beb, apa rondo-rondo sing gatel-gatel, ya Allah. Aku nggak bisa melupakan wajah Gus Miftah, ya Allah. Emangnya aku cowok apaan? Kan aku setia. Kalau toh harus nikah lagi ya diam-diam. Ya Allah, wong wedok iki lho. Ngarep dhewe jilbabe coklat, kacamatane ireng. Malah kayak tukang pijet yu. Ketoke Fene Darman iki. Sing nomor loro, setan niku nggawa paku. Lah Kanjeng Nabi takon meneh, kuwi pakune mok nggo apa? Ajeng kula sebarke teng bokonge wong ngaji. Piye wong ngaji niku ora betah, lah ngaji pengen cepet-cepet mulih mergo bokonge panas. Mila jenengan persani, wong wedok iki lak lungguh. Niku jenis pertama kali teko sila. Heeh. Di tengah pengajian tahiyat akhir. Keri pengajian tongkake selonjorke. Ya Allah. Kuwi lho ora krasa mladolan HP iki lho. Yu, tungkakmu kuwi lho. Lah tungkakmu mulus ora apa-apa. Heh? Sapa ngomong mlethek? Pecah-pecah kok. Paku. Ya Allah. Sarang heyo. Suwe-suwe tak kekrek tenan iki mau. Sapa sing ngomong iki mau? Kekrek dirimu. Apaan lho, Beb? Sing nomor 3 sadurunge selawatan. Kae Mas, sing kemayu di Zoom Mas, kele Mas. Tolong sing kemayu di Zoom kok dikirim ke aku. Tak kirim ke ning acara TV. Patroli, patroli. Eh? Kowe bocah arek to? Ya Allah. Awakmu ngerti? Bocah arek panggilannya apa? Burek. Ndi carike? Wah, bahayane. Carike nganggo jas. Kaya wong Kristen mati kayak dibungkus jas. Ya Allah. Saya itu jarang pakai dasi, Bib. Mergo dasi iki bentuke kaya ilat. Nah, lak carik pantes nganggo dasi kaya ilat, soalnya senengnya melet-melet. Iya, engko bar subuh. Sing terakhir nggawa napa? Setan. Setan, kowe nggawa apa meneh niku? Awu. Lah mau nggawa apa meneh? Kula sebarke mripate wong ngaji, wong ngrungokke khotbah Jumat. Piye carane wong ngrungokke ngaji iki matane pedes, panas, pengen ngantuk, pengen turu. Lah mila nyuwun sewu, hati-hati. Lah saiki matamu wis krasa panas, berarti bar disebar setan. Gedang kluthuk dipangan uler, wong sing ngantuk mangap lan gedang kluthuk mateng sak cengkeh, wong sing ngantuk lambene sapa? Darman. Wes, panitiane siap-siap. Nggih, niki sing dereng rampung napane Pak Takmir? Apa man? Sing ora rampung apane? Oh, keramik iki. Rampoke. Apa rupaku kaya maling to yo yo. Nyuwun sewu, nggo dompet apa mboten? Ana isine apa ora? Kuwi isine malah rengginang iki. Lah dompetmu isine 100.000, 50.000, 1.000. Kotak infake malah moro. Sing mau cemplungke 100.000 napa 1.000? Ndelok munyuk nang Gembira Luka sangune 100.000. Pengajian ndelok kiai infake 1.000. Larang kiai napa munyuk? Nah. Jenengan luwih ngajeni kiai napa munyuk? Gus Miftah wis kaya. Oh, cetha penampilannya beda karo Darman padahal. Gus Miftah mlaku-mlakune ngene. Darman. Ayo panitiane siap-siap. Kene aku nyumbang ndi asistenku. Njaluk duwite kene nyumbang panitia kuwi. Sak kowe. Mumet dasku. Pengajian amplope ra jelas. Malah dirampok. Man. Iki dhuwit sawer wingi iki. Piro isine iki? Wah. Rene. Aku rong amplopan dirampok. Malah sebarke matamu ki lho, sebarke ki lho. Kone infak malah sebarke. Ya Allah, yang masuk pertama. Ih. Ambune kotang beb ya Allah. Jan wong Temanggung. Temanggung udane deres. Siji, loro, telu, papat, lima, enem, pitu, 8, 9, 10. Minggat kono ning kene wae. Kuwi Kapolsek jaluki Pandan Ramil, kabeh kono. Darman jaluki. Apa nduk selawatmu nduk? Apa nduk? Jenengan njaluk lagu napa? Joko Tingkir, mas aku sak nggon-nggon. Tol Jae nak, iya. Kuwi lagune Darman. Tol Jae nak ora nutul ora penak. Nutul krasa penak sing didutul ndangak-ndangak ngono enggak. Kok jek kelingan cah iki iki. Gila duit meneh aku. Wah, bangkrut ya aku mulai iki. Kayak mesti mantan burel ya. Kamu minta lagu apa? Mangku Burel. Piye lagune Mangku Burel ke? Wah, apa lho, Beb? Mangku Burel. Loh ya Allah, wong kene. Endi kok ora ana duwite iki? Santai. Kene Kosima sing paling ayu maju rene. Cah piro iki? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ya wes. Kamu minta miskin. Ini nduk, apaan ya, Beb? Oh, paling muda? Iya. Namanya Mbak siapa? Siapa? Apa? Isna. Isna, namanya komplit siapa? Isna siapa? Isna Septi Handayani. Bapaknya namanya siapa? Budionto. Kenapa saya harus tahu nama komplit? Biar besok di pelaminan aku udah hafal. Codot, codot. Isna umurnya berapa? 19 tahun. Cita-citanya pengen jadi apa? Pendampingmu. Iya, ya Allah. Kan aku jadi takut. Masih sekolah, Nduk? Kuliah di mana? UMM Magelang. Fakultasnya apa? Ekonomi. Ambil apa? Ambil hikmahnya saja. Oh, kamu ekonomi? Oh, lah dibujuk kakean hitungan nih. Besok lak pena lan dibujuk kaya Isna kae dhuwit 100.000 cukup sebulan. Nah, nggih tuku kalender. Jadi bojomu kon nguntal kalender, Nduk. Kowe lah milih bojo, milih kiai, banser, polisi apa TNI? Kiai. Iya. Iya. Ternyata Isna langsung berjodoh dengan Sudarman. Ya Allah. Sesuk lak Darman nganti rabi karo Isna, aku langsung dongo, ya Allah satukanlah keduanya sebagaimana Engkau satukan Romeo dan Juliet, ya Allah. Nah, ya canem, kasih 100, 1. 4, 5, 6 ya, 6 ya, canem. Isna tak tambahi 50. Iya. Ya, makasih ya, Nduk. Sebar. Aku ki suwe-suwe mumet ngaji ning Temanggung. Sesuk meneh wegah aku ngaji ning Pring Surat aku. Isna apa Isna? Darman tak kayak jimat gini. Ya. Tinggi ngelamar Isna ya man ya. Ya Allah, ya Allah. Allah kemayune Darman. Kalau tak takon lan jenengan, kiai niku mang dongake sugih-sugih. Lah soalnya kiai sugih niku lomo. Nggih to, daripada duit dicekel karo wong elek malah nggo mangku purel. Nah, saiki purule wis tobat iki kacamata ireng nang kene. Nyata kayak iki kowe sing kacamata ireng kuwi. Nangkape pinter mantan copet kita iki. Liana buyutut ta'ah wa sasua ala taqwa. Mila siji wau golek tukang adan sing apik. Lah ana pujian ya pujian sing apik. Wah, pujian kok ngarang. Kula ki paling benci itu pujian. Rugi donya ora dadi apa-apa, rugi akhirat bakal cilaka. Sapa sing kandha rugi donya ora dadi apa-apa? Saiki rugi donya ora iso gawe kubah masjid kok dadakno. Bener gak Dan? Mila nyuwun sewu, polisi tentara ke entuk sugih, tapi tak elekke. Ingat, kekayaan itu seperti celana dalam, boleh dipakai tapi nggak usah dipamerkan. Iya. Ngono, dadi polisi ki duitnya usah dipamer-pamerke. Lah kiai yo beda ora apa-apa. Wong nyatane sing nyumbang akeh kiai ora polisi kok. Pak Kapolsek langsung batin, kiai ini bajingan tenan. Pak Kapolsek ora wani karo aku, kok wong Kapolres bocahku kok si Agus Warok. Pak Kapolres gimana Pak Kapolres? Dan? Oh, baru kegiatan. Pak Kapolres jenenge niku celukane Agus Warok. Niku kan dadi kanca jamaah kula sejak zaman Kasat Jatanras Polda di Jawa Tengah. Nah. Lah Pak apa namanya Marimin. Pangkatmu apa Dan? AKP, Ajun Komisaris Polisi. Gus Miftah AKBP. Aku kiainya bapak polisi. Menang aku ndak. Oh, saya ini malah AKBP yang kedua, aku kiainya bapak presiden. Lah kan Gus Miftah sering diundang presiden. Nah, Gus Miftah diundang presiden Bib, ngaji 7 menit diundang HIPMI. Presiden, oh 150 juta Bib. Ngaji 7 menit Bib. Beda ning Baitus Salam. Ya Allah. Orang amplopan dirampok. Ora ikhlas matamu, ora ikhlas. Ikhlas ra ikhlas sing ngerti aku cuk, ora kowe iki lho. Ngarang bae. Ngono ki Darman yo melu-melu njaluk. Heh? Kowe yang njaluk? Ya Allah. Sakmene mbane sing ra duwe beras belas ning omah ngacung. Sing ra duwe beras. Tenan lho iki, sing ra duwe beras tenan. Umpama duwe ngaku ra duwe tak dongake kere sak modare. Ayo kowe. Ayo. Sing ra duwe beras belas ngacung. Tapi lan duwe ngomong ra duwe tak dongake kere sak modare. Ayo. Kowe ra duwe beras tenan? Duwe duit apa ora? Duwe kaya beda. Rondo tuwa sing ra duwe bojo, rondo tuwa ra duwe bojo. Ora duwe duit blas apa rondo tuwa? Heh? Rondo nom. Jangan, kalau janda muda nanti jadi fitnah. Nanti aku dikira ngasih mas kawin. Kalau aku milih jondo, aku milih sing Jakarta lah. Sawak Beb ya. Oh beda Beb, ning Jakarta artis-artis Beb. Wajib-wajib Beb. Bentuknya pokoknya Isuzu Panther. Wah, ini sungguh-sungguh pantatnya bikin gemeter. Iya. Lah janda pring surat, ya Allah, STNK. Setengah tua ning kewer-kewer. Nomor loro, supaya bisa tambah ketaatane. Napa? Golek imam masjid sing kepenak. Pak Darman, golek imam sing apik. Dadi wong ngrungokke salat niku ngimami, wow enak. Wah, aku tahu. Salat maghrib niku lak ngimami, ya Allah Pak Dan Ramil, alam ya jengal kaidahum fi tadlil, ya Allah. Lak maca alam ya jengal kaidahum fi tadlil. Iki imam model ngendi ya? Tak ingukke Darman apa wudu aku ngono. Manajemennya digawe sing apik. Ora usah numpuk-numpuk duwe infak. Wong infak ning masjid niku lak niate ndang disalurke nggih kemakmuran masjid. Mila nggak usah bangga yen infakmu puluhan juta. Kuwi sing ngetokke infak malah batin. Duit kudune nggih makmurke masjid malah mung ditumpuk-tumpuk. Berarti ra ono manfaate. Entekke dingin apa kek? Nggih kemakmuran masjid, entek ya golek meneh. Niki sing paling penting Pak Darman. Lah iso jenengan duwe data. Wong sak kuayuhan iki sing biasa ning masjid pira? Sing ora ning masjid pira? Sing ora ning masjid digoleki sebabe. Ngopo kok ora mangkat ning masjid? Lah biasane mangkat ora mangkat digoleki kewajibane takmir. Kae ngopo kae? Umpamane wong kene carike biasane mangkat kok iki ra mangkat ngopo? Digoleki masalahe. Oh, ternyata bar diamuk karo bojone umpamane. Endi mau cari kok minggat mau? Oh, pindah rono. Hati-hati lu Bu Carik, ning kono ki ana rondo ayu lho dek iki. Dadi nyuwun sewu, cara Kanjeng Nabi mbiyen kok ana wong gaweane ning masjid ora mangkat digoleki, Pak. Kae masalahe apa? Lah iso kita bantu solusinya semaksimal mungkin. Oh, ternyata ora mangkat ning masjid mergo ning omah ra ndek beras. Takmir piye carane karo masyarakat yang lain, jumputan ayo bantu kayak beras. Itu dakwah ngoten lho. Jadi dakwah niku mboten namung kaya Gus Miftah ngoten iki. Wis kon ceramah dirampok mboten niku. Termasuk kemakmuran jamaah masjid, Pak. Noro. Terus selanjutnya napa? Kula pesen kalian warga mriki. Lah ning kampung mugi ana modin, lah sing ngurusi wong mati macem-macem jenenge napa, Mbah Darman? Mbah Kaum. Kuwi yo minimal bodo disowani. Endi Mbah Kaume? Endi? Mbah Kaum, tak kei duit, Aku seneng lah karo Kaum. Kaum. Jimat Mbah Kaum. Biasanya Mbah Kaum ki letek ning kene kok rapi ya. Nah. Kita akeh proyek kematian iki. Kowe emang saya cerewet bae lho. Lah iso malam bodoh niku disewani gawake sarung, gawake fitrah, Mbah Darman. Masyarakatmu. Soalnya Mbah Kaum niku pentingnya ra umum. Wong ana napa-napa ning masyarakat sing urun mesti Mbah Kaum. Wong mati yo Mbah Kaum, wong lahiran yo Mbah Kaum, nggih napa mboten? Mila lak polisi mati sing bungkus apa? Mbah Kaum. TNI mati sing bungkus apa? Kaum. Darman mati sing bungkus apa? Kaum. Carik mati sing bungkus apa? Kaum mati, bungkus dhewe. Lah, carike malah nyedaki polisi ini iki lho, iki ngopo meneh to, Rek, Rek. Delok bojomu kalau celutake ra umum kalau yu. Oh, nunggu saweran. Carike njaluk duit. Kowe ra isin. Oh, iki mesti mbok mbiyen ngidame nguntal bung iki ta iki. Rai gedek. Semoga-moga Pak Carik panjang umur lah. Nek sak donya mati Pak Carik urip dhewe, amin. Coba manajemen itulah yang harus kita buat sehingga masjid ini betul asasuha ala taqwa. Dan kita diingatkan sama satu hadis Nabi. Siapa 7 golongan yang besok di akhirat akan mendapatkan perlindungan dari Allah? Salah satunya siapa, Pak? Rajulun qalbuhu mu'allakun bil masajid. Seorang pemuda yang hatinya tergantung-gantung dengan masjid. Kelingan masjid. Pokoknya pusat solusinya adalah masjid. Kalau dongake masjid Baitul Salam muga-muga makmur. Amin. Sampun jam 8:30. Oh, infak mung 1000 cerewet. Donga dumateng ngarsanipun Allah mugi-mugi kula panjenengan sami diparingi sehat. 2023 benjang rezekine tambah kathah. Ora usah wedi kali isu-isu apa kae. Resesi global wis ora perlu wedi. Awake dhewe duwe Gusti Allah. Makanya kalau berdoa jangan pernah mengatakan ya Allah saya punya masalah yang besar. Diwalik, wahai masalah saya punya Allah yang maha besar. Sak gede-gedene masalah luwih gede Gusti Allah. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma arzuqna istiqamah. Allahumma arzuqna bi ziyadatil ilmi war rizqi wal ibadah. Allahumma arzuqna ziyaratal Makkah wal Madinah. Allahumma arzuqna dzurriyyatan thayyibah. Allahumma arzuqna ahlan sakinatan mawaddatan warahmah. Allahumma arzuqna bi alfi alfi quwwah. Allahumma arzuqna bi alfi alfi barakah. Allahumma arzuqna bi alfi alfi karamah. Allahumma arzuqna min ahli sunnah wal jamaah. Allahumma arzuqna bi husnil khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah wa adkhilna jannata mal abrar ya azizu ya ghafar ya rabbal alamin. Walhamdulillah rabbil alamin. Sedaya masyarakat matur nuwun, hadanallahu wa iyyakum ajmain wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.